Penggawean kena digoleki, eling kang wus ana ora dikuwo mati. Nadyan direwangi rekoso rino kelawan wengi. Kumati ho mring jejeke rasa lan pribadi, urip ana ing alam donya ora ngijeni. Rasa rasaning rasa kang tansah digemateni, anut lan tansah anut mring kang wus pinasti. Netepi kodrat lan wiradating yang maha suci, kelem ora kelem kaya mangkono kang bakal dumadi. Ajur-ajuring pribadi yoiku dalaning rejeki, nyadong kawelasan lan kanugrahan saking Gusti. Penggawean kena digoleki, eling kang wus ana ora dikuwo mati. Nadyan direwangi rekoso rino kelawan wengi. Kumati ho ring jejeke rasa lan pribadi, urip ana ing alam donya ora ngijeni. Rasa rasaning rasa kang tansah digemateni, anut lan tansah anut mring kang wus pinasti. Netepi kodrat lan wiradating yang maha suci, kelem ora kelem kaya mangkono kang bakal dumadi. Ajur-ajuring pribadi yoiku dalaning rejeki, nyadong kawelasan lan kanugrahan saking Gusti. Ajur-ajuring pribadi yoiku dalaning rejeki,